Tarif Yono omah ready unit lokasine Cowidok Pol teko Surabaya. Terus omah iki paling murah rek yo. Sampeyan lek gak percaya muter sik engko lek pegel rene rek yo. Iki lokasine cedhak karo Surabaya, lokasi tepatnya ndek Weringin Kurung yo. Ndek lingkungan perumahan rek yo. Delon tonggone sekitar sepilo sik. Nah, wis gak tonggoan karo dalbo rek yo, tenang ae menungso kabeh tonggoe. Oke, wis langsung rek yo. Lah nang kene iki wis oleh pager loster ngene iki rek yo. Lostere kena diitung rek. Alah mek oleh mek 8 rek, dikek mek 8 lostere. Yo, terus nang kene kok sampean karek kono pager wis sini to rek yo. Lah, nek masalah karpot mobil cilik koyo mlebu rek yo. Tosa yo masuk tenang ae yo. Terus nang kene iki parkiran sepeda motor ya. Parkiran sepeda motor. Nah kene iki ana terasan kena ge nyantai-nyantai lek isuk karo rokokan kayak gak duwe dosa ya. Terus gak lali rek yo. Kuseni rek opo rek kayu raya prasmanan. Nah, terus nang kene iki ruang tamu rek yo. Gowede, super gowede rek yo. Kena ge hasinan wong sak RT 2 RT sing ngemot. Lah wis tak plafon rek yo, regane murah, engko tak sepilno keri-keri rek yo. Lah iku lampune estetik kayak lampune penerangane PT ngono iku rek yo. Nah, terus iki kamar pertama rek yo. Kamar pertama kena diambekan sadu lek bengi karo bojone sampean. Ngono iku rek yo. Tapi aja lali iki engko ditukar gorden rek yo. Wis, saiki nang kene rek yo, kamare jejer iki kamar keduae. Kamar kedua wis hampir podo karo kamar pertama kena ambekan satu yoan. Nah, lampu nih estetik kayak penerangan PT. Ya. Ya, terus nang kene iki dapure rek yo. Dapure wis gede wis L kene nggone wastafele kene nggone magicome kene nggone kompore ya. Nah. Terus nang kene iki kamar mandine. Kamar mandine wis super gede kene gatus wong 29 sik emot klosete wis gawe kloset duduk. Kran ready rek yo. Lah wis tak keramik wis gak anti rembes-rembes rek yo. Lah terus nang kene iki ana kran kena digawe wuduk ta apa wis sampeyan aturan dhewe nang ndukur iku ana fiber rek yo. Wis saiki tak sebutno masalah regane rek yo. Ambek lokasine. Lah omah iki rek yo ready unit siap go koper siap pindahan rek yo. Iki ukurane 4 kali 10. Regane 190 juta nego rek yo. Iki cash rek yo ngapunten gak iso dikredit rek soalnya owner butuh duit ngono rek yo. Wis ngono info teko aku mbek sampean minat utawa pengen takon-takon survei lokasi langsung japri via ya. Untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Assalamualaikum, bye.